Kelep karo Mehmet ngono dineni tekane nganti subuh ora tekan le joget. Ki sing loro rung metu. Njaluk klono Sewandono. Mau ana loro meneh mau. Apa ta? Tekan ora iki? Kepiye maksude? Mau to. Sadurunge rene ning Bali mah aku kae. Bali. Ora Bali. Oh iya. Met. Apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki dalam rangka apa, Met? Mbuh. Mbuh tak idoni. Apa? Wali matur penak-penak goblos. Numpangke ndok. Heeh. Jadi, iki wali matur penak-penak rumoso penak-penak. Ala wong yo mek kandas terus kok. Iya. Ya ora wis. Ora. Iya. Ora. Se. Apa le? Kok dengaren genah to, Lep? Ora. Ya, Lep. Kok dengaren genah? Ya iki kan sok genah. Ya nek caklen nek ketemu aku iki genah kok ya. Apa? Malah wis sik to. Ya Robi. Lah. Awas. Prit. Awas. Sapa meneh? Lep. Ya uga iki weruh. Keke sapa ngono lho. Kae sesuk digawa cah loro kae PT payu 500. Iya, Nek wonge? Wonge ra payu. Wonge ra payu. Weh. Le. Lep.
Halo. Kuwi sing loro kok joget sik urung joget. Oh, kuwi. Wis. Dek. Kok ngondi to kowe? Ku. Ora. Aku seneng nek ana wong loro iki. Iya. Aku ora ngira lek kuwi do teko kok. Ayo kelep seneng nek ana wong loro kae sebabe tugase enteng. Aja seru-seru. Lho, Mas Yen, nek duwe sedulur, duwe kanca. Ngene iki lho. Sing meringankan beban ngono. Ringan sama di pikul. Ringan sama di jinjing. Oh, Pikul sama di berat. Wis diwolak-walik ya ora apa-apa jenenge monolan tangan iki. Deni. Rene. Kuwi iki dok. Alah dalale. Wah, Gila iki. Gah males. kowe kok gek teko. Iki ora kuwi kerasikan. Ya. Milih lho. Ajal nek wani. Ya jal. Kuwi ngop. Sing siji gek arak. Yo Dek. Tak omongi. Ana wong ra jelas. Ajak-ajak ra WA pisan. Hadi aku tinggal gopit wong ngene piye? Ora jelas kepiye? Sing ra jelas sapa? Aku kuwi kok. Wis tak omongi. Iya. Ben aku ora main. Heeh. Ora melu ora. Aku kaya nang Jogja. Ngono kok. Telek omonganmu kok idoni yo. Kancane makon pit. Sing bales mau sapa sing bales mau? Des. Wis ra dianggep lho kene jare wong loro mau ora melu lho. Kowe ngomong Kok malah kowe sono. Ayo. Saiki seneni wong loro kae. Lakuane. ora WA. Ayo, riko ora WA. Rene. Piye? Lho. Kowe iki katarak kowe iki. Kowe Kok malah nyuci blekoto. ayo kowe jenenge kowe. Ah gedhe kono ya, Lep. Ayo. Kowe. Ya Allah. Angel mah kelep-kelat-kelet aku. Kowe rene kok ora WA. Aku ora WA pisan kok. Alah dumah pamplete ana sing gedhi-gedhi langsung Iya. Angel banget. teko. Idoni ya, Bang. Kowe ngamat pamflete sing gedhi sapa? Kowe. Kowe paling gedhi kae. Nek mlaku Kuwi mergo apa kuwi? Hah? Mergo napa? diandule gedhi. Aku yang ngerti. Wis ndelok ipo. Wingi aku nonton nang Demangan to. Piye? Baline. Apa? Awak dumah nyanyi terus apa? Kowe iso tiul-tiul ngono kowe. Apik kan. Iso. Ngono apik. Ayo lek saiki kan Yo. tuan omahe jenengan iki Ah, salame awak nggih. dhewe pengikut. Heeh. Yo, dari Mas Klep, Mas Ya. Memet, Mas Andes dan kula. Ya. Nggih. Saya kene. Nyok Endi? iya. Aku di aku. Aku Urut, keri, aku urut, keri. urut. Kowe Kono Lep. WC kono Lep. Kok wis Udah yo kono. Ayo. Kono. angel. Ayo. Kowe iki Ayo. kabeh. Ayo. Iki papat ki kudu iso. Papat iki. Apa? Oke. Apa deh? Malah Apa? ngenges. Nek kowe salam sik kono Salam. kenal ae. Sik, kowe salam sik. Wae budek. Oh. Berarti urut. Urut. Budek. Ayo. Yo. Bang. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku ora ana sing jawab tak aku salam. Ayo wong le salam ya komono. Ya kowe jajal. Kowe. Kowe. Alah. Ayo. Kok yang riak kelep iki. Aku sing salam ra ono. Logut. Apa, Des? Aku nyanyi prank. Oh. Logut. Iki aku sida kon urut salam ora. Ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malah gembret-gembret. Iya. Nek dhewe uluk salam, larane do jawab. Iya. Saiki dhewe kan dhewe kan tuan rumah. Heeh. Saiki mesti tamu nih. Dhewe tatake anu, dhewe sing Kono. Ora rene. Ayo. Wong loro tak suti iki. ngomong ora jelas. Ya. Salah sik. Ayo, jajal.
ngomong uluk Apa? salam sing apik. Iya, iya, nggih. Wong iki nang Sojo Meto Kidul. Iki aja ngisin-ngisin kowe Ndes. Doh kono doh kene kok ora apik. Wis uluk salam. Yo ndang salam. Engko nek wis tekan kene njuk ngono kae. Engko lek wis nganu engko gek madang. Ning nek Anu, Iki apa to, Dik? yo dipikirke. Aku kayak gatel. Gosek to. Piye? Gatel. Urung adus. Nggih. Gatel. Lukut. Ya, nggih. yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan Pak Yai ini. Jan, iki lulusan pondok nanti iki. Endi? Pondok Indah. Indah bersamamu, Elek. Ora, Met. Apa? Apa kemet? Bubur sepisan kok suarane kok Saipul Jamil. Iya. Pak Ayo, Saipul. ayo Mas. Banam cubat lukut. Lukut. Kowe luput ah. Aku yo iso nek nek lugut. Gadak. Lukut, lukut. Asik toh? Nggih. Acaranipun ngantenan nggih, Bu. Betul. Lukut, lukut. Kowe ki ngopo? Piye to? Dodo Oh, asik sik. dhewe. Iki ki pertanyaane siji. Ana STNK-ne ro BPKB-ne apa ora? Sempak tok. Aku isin Nggih, niki acaripun pernikahan didongake kangge mempelai Oh, iya, kedua ini. Nggih. Muga-muga jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Ingkang diberi ngomongan rezekine kathah. Amin. Matur sembah nuwun bagi para penonton semuanya sudah di sini. Nggih. Tentunya dengan hari ini spesial juga pementasan yang Satria Rimba Indonesia, Satria Indonesia. dan juga kita didukung oleh teman-teman kita semuanya bersama Pas Audio Sound System Indonesia, dan juga ada itu gambar-gambarnya YouTuber sudah ada di sini. Matur sembah nuwun. Dan juga kita harus dirodat lagi karena ini ada sudah yang tuwek-tuwek. Ya. Nanti takutnya ndak pecirit. Iki wis selesai. Wah, kuwi gegeden gemper kok kuwi yo. Sayo dirodat sik. Yo, dirodat sik. Ayo prakanca gawerung ana rukune Islam yaiku lima sahadat teloro rukun kang siji biso sira kelawan ngaji Yo, depan-depan gerak. Wajib ain lanang waton luru ilmu. Wajib ain lanang waton luru ilmu. Ojo liren durung rusak bodomu. Ojo liren durung rusak bodomu. Wajib kain lanang waton luru ilmu.
koncoku. Heeh. Iki jalan-jalan. Iya. Ana sing arek nyanyi. Ana sing arek nyanyi. Heeh. Wis dipanggil kon maju. Wis. Kayane le maju jaluk disepoti. Heeh. Mas disepoti, Mas. Yo, Mas sekopi. Nah, sekopi. Des, Nggih. tunjukkan suara. Ora. Le nyelukke kaya MC model Jawa Timuran. Yo, teluke. Yo sampean ku malah akon aku. Masih Kita panggilkan artis yang tidak asing lagi untuk kita semuanya. Yang mempunyai wajah mirip Buto Ganong. Siapa dia kalau bukan Andes? Salam bahagia, selamat datang semua. Riang hati kami semua, kedatangan ibu dan bapak. Bergembira kami semua pada malam yang mulia ini. Iki lambe popo lho. Terimalah hormat kami dengan hati suci dan sempurna. Bila hati kesalahan kami, mohon kami terima kami. Terimalah kami dengan hati suci dan sempurna. Ayo bila ada kesalahan kami, mohon kami dimaafkan. Selamat datang sahabat kami, selamat datang di tempat ini. Dalam kami dengan bahagia, selamat datang semua. Ya hati kami semua, kedatangan ikut. Oh, akal-akalane sapa nek nyanyi iki mesti selamat datang kok apa lo? Candi-candi mendut, candi-candi mendut, candi-mendut, candi mendut. Ae jatuh, ode jatuh. Tato aku, ojo dong gondeli, seminggu tak ani. Sikur. Pring gading kuda langkang. Apa? Aku arah apa le? Kemet. Kok iso. Oh sik, komet iso komet. Iso. Komet ayo, Pak. Komet ayo. Gek pas nang kae. Ayo, riko kono. Ayo. Oh, beli joget. Yo, sprint sik. Pring gading ngatang-ngatang. Ngatang-ngatang lho. Sansaya nempen. Sapa le ngatang-ngatang? Tak ijoni. Iya, maaf. Ayo. Ya maaf. Ayo. Ayo kono. iya. Ndak gebuk. Ayo. Pring gading kebak rang-rang. Oke jaran nilang siji jempalian. Kak tembi cangkeme tak nyonyong watu. Ya kuwi pancen watakku. Dayoe teko. Gelang kose. Losone bedah. Ambil no cangkeme jadiah. Kok mongol sesuk. Sik, Andes ki kok emosi wae ngopo ta? Iya, iki yo lekon joget ke. Ya. Boyolan. Jadah kapan yang joget? Iya. Terus ke Des. Yo terus ki. Sing bener. Yuk. Untuk perhatian semuanya kose. Sabrak. Apa tiut-tiut? Malah dodolan ciloknya. Selamat datang sebuah kami. Selamat datang di tempat
Sik, mau selamat datang wis rentuk baleni. Ah, lek sen tak idoni yo. Mari pulang, marilah pulang, marilah pulang. Anake wong tani. Ana ning pinggir kali ojo wirawiri golek iso nangke ati. Anake wong tani, anake wong tani nang ning pinggir kali. Anake wong salo, anake nunggu kono. Maju nek lek anake wong Jawa, anake wong Jawa. Candi mendut kaline wong jaman biyen numpak jengki. Apale kok ming candi Tak cangkem siji ki. Numpak pite jengki gayane kaya koboi. Bajikur kacang ijo. Iki le tekan kapan? Ya wis, laku brono. Manam jupat kapat manam Pramila monggo monggo. Ming mlaku sakmono kok wis do gos-gos iki maksude. Kebelet nyek. Lep kancamu cilik. Andes ki nek kepehek pisan wis ngono kae. Bebret. Memet nentek obate ngono kae kemet. Des, jane ra njuke nyanyi kowe. Lep, andalanmu lho. Tandani. Dah kana dah kene tadi kene lucane towet-towet. Kowe ki napa mah kapop-kapop. Wah, ayo. Ha iya. Idoni ngono. Kuatmu. Aku yang duwe ya, Jal. Tot. Aku duwe. Ajal dulu. Tut ngono. Tut. Kucek matamu. Ayo. Ki nesuan iki. Iki M mencret. Mau yo WA-ne aku kangen sama Ayang. Ayang papa gedang. Itu Ayang kan lagi ngarit. Iya kan saya minum teh gendul. Iya. Met. Ayo. Aja di wek sasilite ki. Ih. Mah ketok brutune. Kira idoni wong siji yo. Benek lek. Ge silite mah mlendis-mlendis ge. Lek Riko mau weh. nganu
tampil nang nggon aku to. Heeh. Perminan. Ya, tak lagokke. Lagone apa? Lagune apa? Lagune Lagu sing anyar. Dik. Oh, utuh, beda. ora nyono. Wis Udah, tak nyanyi, ora. wis tak nyanyi wis. Ki anyar jare. Sik, Des. rungokke, sik. Ora ono sing jaluk dilairke ning keluarga sing kaya ngene tak apa-apa. Rungokke kendange. Kowe sing nyanyi lho. Rungokke kendangnya. Musike malih dadi kok ngono. Kendangnya sini. Cepet. Nah, kok kendang bodol kok rupane le nyanyi, bodol. Bodol Oke, bote bodol. Untuk kibote. Ya, Nyanyi lagu bodol. niki ya. Lagu niki ora iso, ya wis. Sing apa? Iya toko nyanyi tak iringi nggo cangkem. Ya, Ya diri kok cangkem. moh aku. Ya, lila wae lah, lila wae. Wes kok. Apa njuk anggo sing ngurungke nyengke selak gatel silite rang rasake. Ha adus pora. Pupusin nelongso ya wis. Wis, pupusing Wis Burung, kabeh. burung. Wis. Burung. Tak ijoni kabeh wis. Bumbu sing nelongso kuwi lho, kowe gawe nganu kuwi lho, biasane. Oh, njuk apa? Iya. Des, aku ngerti. Apa? Lagune gawe nganten. Apa? Hanya istri saleha. Kejar. Perhiasan terindah. Cak. Sing nyanyi ki padha istrimu. Aku duduk telung bulan ngonane ramagan. Kowe seling 5 bulan. Aku iki setan. Setan ngendi? Dan ya apa sak-sake? Ayo. Yo. Ndak ada rampung-rampung misake sing mburi iki ana kok ya. Ya wis yo, pupus sing nelongso. Wis, Yo. dan nyanyi Des. Rale be rale. Rasa diral. Ya. Apa iki? Satarane takdirku sing jawab sliramu kedati kedo lambe Wis kadung rasaku kambas rungokno tangisku baca saka uripku Beri pesen ngerangge lintang ning angkasa kuwi teko gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu Baik, setubuh hadirnya untuk Pandoyong bersama Satria Rimba Indonesia. Karang awakmu wis pupus karo aku tak naik kembang bosok. tenang tak amini ya Ah tak idoni. Ya. Geneng ngopo sifatmu saiki wis beda. Kuwi tinggal di aku mentingke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis beda. Kaya lumut ning pinggir segara. Sesat
gawe loro marang Tresno. Iki wis dalanku. Satria Ribanesa. Wong tuaku sepurane yen gawe loro hatimu. Aku ya ngomong ora nyanyi. Ora ngomong. Apa iki pancen wis jalane kari awakmu ninggalke aku wong ayu. Bakal tak trimo ning batin. Senajan kowe tak tresnani pingkat karo wong liya kono. Jamini wek, jamini. Sesek Mlebu sedeng alah-alah. pancen menake arep kepiye maneh kowe wong ra duwe ojo silap hatimu marang kahananku galas fokusen rasa tresnomu. Apa iki sandarane takdirku sing gawe sliramu beda ati beda lambe. Wis Apa iki sandarane takdirku sing gawe sliramu beda ati beda lambe. Dari seneng rengge lintang ing angkasa kuwi teko gawe lara marang Tresno. Ya. Yen gawe loro atimu sepurane yen gawe loro So, saya 200. jaluk sapa? Jaluk Jen 200 sik Jen. Zen ndi? Ya wis, saiki dirodat ya apa? Misake sing mburi wis do nunggu kok. Ayo rodat sik neh. Ayo lek klep tak kenal iki cewek. Kelap karo Memet. Ibu-ibu gue kudu ngoren. Ayo, ayo, nah. Ya Irfan yuk. Iya Irfan ronce ronce kembang Kedine mubiar mubiar gemilang Ojo siro beka beko Miturut dawe pangeran Ya Irfan ronce ronce kembang Kedine mubiar mubiar gemilang Ojo siro beka beko Miturut dawe pangeran Monggo, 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 monggo
cilok 5.000 dapat 1. Madep maju grek. Madep maju grek. Madep maju. Para pamriksa sampun sami kena kula sangkon sabate antar babaknya sugeng dalu sugeng amreksani kesenian kula wonten ing dalu iki rame citane anggone beberangan ra ono sing kalah ora ono sing menang para prajurit padha tetunggalan padha bebengalan Slompret, kempol ngongkong, kendari ya laga tipe dalam pondang loro selendro slompret jaran kepat doklang beraing macan mengap ucakan tong kalian reok mustoko kageman reok kenyoto gawe kumbiro tawan kang obudane gunung lawu papan pari soto dina minggu muda-mudi asli soto bale kampang oka tumakok kroco karsewu jejel dia lekang padha lumaku jawel dinawil karo mesin kuyu kembeng tawang mangu indah mas ojo dipleroi mas ojo dipoyoi arepku jaluk di esemi tinggal aku kudu ngerti loro ojo ditinggal kabeh batin